sang Marudaya. Mak pong bu bolong kali cede sapa sing gawe. Wono kala wadi. Teko adi Pramesti Bathara Guru ngawi sanggaring Pulau Wadya Bala. Para putra kadewatan. Mamika mapan wonten ing Janaloka. Mereka wonten wigatos menapa pangga ingkang ngloko ing sithik paudal-dal kababarane ing sejati. Menawi kula cemadung dawuh, krama kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadung dawuh. Krama kula pun Bathara Brahma cemadung dawuh. Krama kula pun penyarikan cemadung dawuh, krama kula. Bagian kula iki cemadung dawuh kados pundi pawartosipun krama kula. Kakang Radha Prami dinten sak mangke nggih kula ngirit sanggan Pulau Wadyabala. Sayekti namung luhune timbalipun Kakang Semar. Kakang Bodrono iki wigatosipun nggadahi muga kepengin nyuwun pramertangga jiwa jambu dipunirmala. Nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun para kawan Bagong. Anggenipun badhe mbangun desa nanging kanthi satrana desa kedah dituntun bali. Mawi pramertangga jiwa jambu dipunirmala Kakang. Inggih lajeng. Nuwun sewu, Dik. Persik kemawon menika mboten bab ingkang awrat. Jenengipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayiwangan Duk Rumiyin. Maha menika kapernak kadang werda paduka di Prawesi Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun pamertoga jiwa jambu dipunirmala menika, nuwun sewu menika mboten bab ingkang awrat. Inggih Kakang Radha. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan niku adhi guru kados pundi? Salumaing jagad kula ping langit menika namung setunggal. Tiang ingkang boten purun tata krami kalian kula. Boten purun nyembah kalian Bathara Guru. Miwah boten purun ginakaken subo sita kalian pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun pramertangga jiwa jambu dipunirmala menika. Kula ginakaken pangreka daya kula badhe maringaken pramertangga jiwa lan jambu dipunirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kalawan ingkang rayi lan tata kami kan pun Bathara Guru Kakang Radha. Kakya Trisang kapirangur nangku krembet kempit busang regnaning prawana. Kencong Warudoyong mak pak pong buk bolong kali cudi sopo singgawi kelun mapunten. Menawi nyaten kersane pun adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Jan paduka di Pramesti Bathara Guru badhe ngendhak dhateng wingi neraka piyambake menika pun sanggiwang Ismaya. Bila di samon ngantos sak mangke para jawata menika kepirangan. Awit tadi guru nuruti dhateng gegayanipun adi Pramesti Bathara Guru. Iki menika kepengin dipun sembah dening pun Kakang Ismaya namung nyatanipun adi guru kedah emut. Dene Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nembangaken paduka di Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun satrepipun. Dene malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun pamunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembahan panjenengan. Nah, lho nyuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho Di. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emotaken samangke sawang ngantos obak-obak katentremanipun jagat raya. Jagat menika papanipun titah kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Radha. Mangke kula nglampahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lah, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kalian kula? Nembe kemawon kula mujur atur samrika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kalian panjenengan mboten. Mergo sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menapa dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal. Mriki sak menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tinggal ramaipun Bagong. Monggo kula dhaaken kundur kemawon
petik pramertangga jiwa jambu dipunirmala. Bagong dipun maringi semantos rancak wangunanipun inggih menika pun pringapus papan pernaipun Bagong. Kakang Roto, menawi menawi kakang boten sarujuk, menawi kakang boten matuk, boten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma ya madipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula. Ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah swantah. Ngaten Adi Guru tetep badhe mreksanakaken lho badhe majeng anggen paduka. Nedhi ambesmi papan pernaipun Bagong kula ingkang badhe didamel srana. Lan dawuhaken anak-anak kula para dewata supados besmi papan dheweipun Bagong. Ah, nek ngaten nggih kula semanggaken. Ning tunggal waru godhong dadap mrada lameru-melu lameru garap. Dipun sengsangaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos ngembet teng neraka isine Bang Dalta. Kula trimah wangsul wonten kayangan nggih mawon. Indra wonten ing baran, Brahma wonten ing baran dulun, iya madipati wonten ing baran. Penyarikan iku wonten maring adawuh Rama Pukulun. Ora usah malangati. Mula gage gunakno daya pengaribawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus. Yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane krincun sikile. Gawanan menang kayangan bakal kalun cemplung aku ning kawah candra dimuka. Kula nangisaken dawuh iki pangkatipun ing putra Wijang Rama ora ketang sambung obor cerita mangkat dina iki Bathara Indra. Sinokmaya winayu ing asepi sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana. Siap lho Tru? Iya, serasa kuwatir tayu angile. Aku nek karo kowe percaya wae nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewang ana wong mripate kira ra mesti ora usah bakal ngewangi to. Mulya Tru ya. Sakit sabar-sabar ki ya rek. Aku kelara-lara terus Tru. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis setelke. Wis. Kono tilek kono kono nek entek diwalik. Lho. Disidi kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing donani dogo gro kafe. Tak medhoke ya, Tru. Ya, sono ati-ati, Gong. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungga digawe geger karo para dewa. Kowe tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake lho, kowe tak dicucah bagus dhewe kok.
Gusti lamun katututan lamun masa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo bangmu uranggono makawiyo gelari robang bang ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah tukang sulap kowe wis aja ngawu gawar ngawur kita takon lan panjenengan ulun ulun Bathara Indra Bagong weh la iki panjenengan Bathara Guru ki ora meng lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku ning pancen lahir batin kita iki dewa Bathara Indra dasar pranyata Bagong nun Semar kudu nyembah kawan wong atuaku. Si Wismaya kudu nenganggo tata krama lan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk pramertangga jiwa lan jambu dipunirmala. Lah yen ora kepengin entuk pramertangga jiwa lan jambu dipunirmala. Aja takon dosa papan durungmu iki bakal tak besmi tak bumi angus. Pohon Bagong. Ing kagatri sang kapirang uli nangkul kirempit kempit dusang reknaning babono oh. Wis dadi niate ati kundra ora boso aku apa kar gelut kok boso nek wagu panjenengan wantun ta iku lho ketiban asta kula ah ora wangun gelut ya sapa anane nek kowe niat arep gawe-geger dusunku kowe arep bumi angos aku sing bakal dadi peparange aku sing bakal ngayomi kawulaku yen ngono pancen wani karo dewa sing tak wedeni awakmu ora minggat dibantanganku kakun tinju ngakirat nyawamu cemplunge kawah condro di muka ayo maju sejangka kowe maju sejangka aku maju sejangka terus istirahat di tempat. Wah aku omongan karo wong edan iki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang. Ayo maju, renong pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dunyamu. Lho, dewa ki nek di sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kene kok ora perang. Maju. Lah ayo iki mergane patimu. Keh, mergane patimu juga. Oh, my God.
Iki ngopo sing teko kira iki? Nendring are mulai aku. Mulai. Bolah bari are mulai bae. Aku mulai are mulai kok ora mulai-mulai. Kowe iki mulai prung ana nek karo bakon ora seneng apa? Aneh to? Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku mletak. Loro. Loro mletak ya, Mas. Terus cadas aku diantem mana? Ah iso anu aku ancang-ancang. Sing ancang-ancang. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kailane jagat galane para dewa to. Heeh. Tanem iki ra kena lho. Dewane. Oh. Kaya nganggone aji lembu sekilan. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandani karo bapak. Heeh. Nek dewa kuwi warate gedhe. Terus nek ngantem dewa kuwi aja dodho munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kuwi manungsa kena dewa. Terus nganu nang ngantem dewa kuwi dodho medhun sekitar peteng, sikil, pupu, kempel. Lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati we. Ngantem jadamu gletak. Butot nang ae. Sakarmu kok. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Mikae tro, iki asil iki. Tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya. Sewani karo. Aku ora muntir sisi-sisi karo kowe. Ayo. Nek pancen wani ayo malesso. Ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Eh diantrane. Panjal mani apa ya? Enak tenan. Aku dadi kowe pasang jaya kawijayan guna kasantikan diantem kok ora teneng. Enak tenan. Iya iya sabar sabar. Ayo ngantem. Legane ati kuwi iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa kowe manungsa. Bapak Semar. Nyuwun perlindungan nggih, Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paring ana kekuatan, paring ana daya kasantosan. Ora sah dadak kowe nggih dumel. Ayo Walsen Bathara Indra. Piye? Walsen mati. Aku kowe. Ora ora ora. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti keringkiane dewa mripate mendonong kaya nyuwun pangestu karo bapakne ngantem karo aku sing diantem dudungon dodo dudungon sira nggon apa weh terus cepul dewa kaya iso mules weh lah kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, adalah bagung orang alat jabut nyawamu ya. Sapa ini? Dewa jenggote doa coy. Kon karo aku Yama Dipati Yama Widuri Dipati Yama Dipati ya dasar para nyoto kowe Bagong wani gendak sikala karo Bathara Indra kaya adiku kowe iso ngantem Bathara Indra piye greleng ta aku kuwi sing nganggo tepol-tepol nek sekuat tenaga iso mletis mau oh ora wae wae
aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untuk kulino. Jajan lo ye. Wes untuk waras wes aja pun ora kekejek kowe. Mati dari aku panggal. Ayo mati ya. Ayo ah. Walah wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Wah, diremet sak kayane. Enggak antil ora. Asli ora cakok petang. Ha iya. Mula ngrucut. Halo, hei. Bathara Brahma kok? Hah? Bathara Brahma. Wah, nyile bunyi masraka. Kok. Rohane bunyi masraka ora. Di mana geni kok? Iya. Bagong. Nun. Kowe wani mundur ke poko dewa, ora wedi karo aku. Ora wedi rasa wae apa? Aku wedi mung karo wong nagih utang. Tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu. Nganggo dhewe kok. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku kok. Ora ono mesake karo kawul. Terus siap, Bro. Terus kan ono bojone-bojone, apa jenenge? Anu bojone. Kuwi sing dikonyong berarti lho. Serang, serang, serang. Senang dilebokke nang irunge gareng kae. Narbali aku to. Siap-siap nang irunge. Mun digedhek cenel to. Nang ngene mati dening aku kowe pono pandhaku. Brumbang, geni anggere liwat Brumbang mabes. Liwat Brumbang mabes. Ben ngobong-ngobong nguriku. Hei, jare apa-apa? Ayo kowe, Bathara Brahma genimu ora ana paite. Ayo, arep ngetoke apa meneh kowe saiki gereng iki. Kok mati ya? Tegai lubang kecembaran. Tegai awan lubang mah kecemplung. Truk. Kena ni saya tak dus. Wah. Iki mana harus yang maju mana malah merokok. Memang biur-biur. Karena itu lo kan mata ni aku balik mana. An mulai. Aku ke mulai kita mau ke mau an mulai an mulai. Buku karpe deh manus maling jajan. Ayo Bathara guru sisan kon maju kene ora bakal diam. Thank you.
Bathara Guru maju keterane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tangan loro cekel tangane dhewe loro, terus tangane dhewe loro ngamplengi aku. Ngoten. Oh iya ya, mesti menangan ya kok. Mesti menang. Terus saya piye-piye? Matur, Pak. Pak. Oh iya. Bapak ora urung dadi katut-katut. Wis ora apa-apa, semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru meneh ketemu karo Bapak Agong. Yo, ayo ora Pak. Ten mrayitna semune seko balik titiyane gondo yane tamo trisunya purnama sasi kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwaten mila dinten sak mangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kosek to. Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang. Mergo ora ketan sithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kahyangan. Kok tadi kowe men dijaluki proper tangga jiwa jambu dipune mara kok awal kok dadak kudu karo derajate kakangmu nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong Bagong mesti ora bakal wani karo kowe ning ngarepe Bagong ki wong mrusal mbedugal ning dheweke ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne ngerti bapakne arep didak martabate Bagong ora entuk didal martabat itu. Ayo. Anu dipangan ya martabat. Martabat, martabat. Kuwi cara sekolah cerewet. Ayo mulai to. Nek keloro tenan garek mbengi mesake tenan. Heh. Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar Bagong mure kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gowar tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku. Sing mangkat ning kayangan aja Bagong, aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewawogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kuwargen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplunge kawah cemplunga. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku iki dibutuhke. Ha, aja, Pak. Wis gak menyang ngono, Mir. Kuwi penemu dhewe-dhewe to, Kak. Aku ki wong ora tau mlebu-mlebu gedang, Mas. Nek Semar mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Jemloke kawah ki mung gak renang ya, Mir. Kusi ki, kusi ki. Condro Bimo ki apa? Kula menang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungsa. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanan. Kakang Semar lilo ora lilo ngopo awong ming mati kok tak gondeli tak aweli ngopo aku ki ya wis ngenteni mati ora nek warnyen kake mati ne kakangmu aku malah seneng patenono aku ora apa-apa jemlungo ning kawah pukulun sawang ngarep namung bapak tok pukulun
kula kiri saga terus nirunipun adik kula Bagong kula cemplungi kawangi boten apa-apa ini kula dewek bapak eh mana apa ya kuwi nah isu rana gunanya kok kuwi udah menjaga di mulai orang biar mulai ulah petah itu loh suaranya bakal ngantau tidak jamak-jamak buat namung bapak ini Petro memang kandi tengkayangan memang betul tengkayangan lo gelem cemplu ke kawah nyuli ya di pulau Bagong sama mana yang semar kali gara-gara Petro aku ya saku Bagong ngerasa sama lu aduh kan aku sama pak kuwi duwe kewajiban bangun desa dirampungke sik bapak mbah rapopo kakamu Petruk garing mlabuhi kowe rapopo sing wigati gegayuhanmu kasembadan wis go ngeri ning omah wis ana gedongnya lho pomato susu to mengare ping bapak Petruk garing iya aku Petruk garing wis ana ngono nang bojomu ora usah dijak ra anak patah ini mulai ya deh ya yuk mulai lah nah ingatan dari kosambun ikhlas munggu kulo kanti minggah wonten ing kahyangan enak gareng Petro ayo eh pancen Bathara Guru mentolo ora apa-apa pancen iki dalane awake dhewe Bagong ditutup kere bangun desa rasa mikir bapakmu rasa mikir dadi kaya ngene lakone iki. Terus aku kon ngopo iki jajal-jajal iki? Ijen maru mangsaku Semar iki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petro gareng isih lumayan isih iso dadak ngembat abot entek ing pakaryan amis baji ning kawontenan. Ane iki nek ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti jumlungke kawah mati. Gareng cemplung ke kawah ya mati Petro cemplung ke kawah ya mati aku ra iso nangis aku kudu tetep tanggung ya men aku kudu iso nyametke bapak karo gareng karo Petro arep suwan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werku Ndara nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa Bagong dua kure kaya aspal mbakmu diyo gecek di asmu peruk mudar Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong kowe ora iso njogo bapakmu karo kakang kakangmu beda apa wis suwita ning Madukara minggat wah kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya wah cilaka tenan iki nanti ya kok golek dukune kowe ya mah dinei nomer mau aku sados mau ini serah tau tuku ya mi kalau titip gugau es wah iya wah ayo kelingan aku sih di wong tua ya aku togok siwa togok adimu harus dipateni karo adimu maneh waya kowe ora iso ngewangi adimu wota gunting cangkemmu tenan asli ya kae lambere kotor ronge tak jitu tenan tak obras tak gawe cit ning wiwi nang kembak tombe yo sithik ha aku mangkat ning gonamu yo aku sing teko wetego aja mangke yo sayang
Gandeng Wimus Papan Jerak Ginagatu Papan Atuk Ginagatu Jerak Tunggal Papani Siji Caritani Nanging Koyo Bareng Angkati Ing mapan wonten ing padukuhan jurang porong Papan Lenggeng Kilurah Togok Nyocijo Mantri Terisa juga Datan Mubah Datan Musik Nampi sowanipun ingkang rayi nenggih Sang Sorowito ya Sang Bilung. Soto sabet jagung marani lurah toko dening para medhar mangandikan. Dadi gundah gulana. Penggalipun niku Sang Bilung Sorowito nyumurupi kawontenanipun toko ing mekaten. Karepmu kowe-kowe anggere tak kancani tengok-tengok kok mesti ngelungani anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo
Jane eneng apa? Jare mau janji. Dina iki ngengeran Suwita Narindra sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa iki piye? Nek ana perkara omongno karo aku to, Gok, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ana kowe mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Rum. Heh. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulur. Kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya neng urip ning alam padhang ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki oke, nek sedulur tenan ki lak ya ora ana to? Ana. Lho, ana. Ana. Aku jare di sedulur ning dunya iki, ning papane ado. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismoyo adikku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki teratapan sirsiran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau gateke karo adikku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luwih karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak perahu cilik lek guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane bengawan mau banyune banjur gedhe wekasan praune nglimpang prau nglimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Jung, aku kok teratapan kaya ninggal jejabang lan tepi ning Balumbang ya lho. Apa arep ana lakon sing embet karo uripe adikku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan. Ya nek mangko Semar ki tok tulung iki atine lega, nek ora lah malah wong nyatane karo Semar ki 10an abad ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe saiki Semar. Lah yo isih Semar karo aku rupane ora bakal malih. Ket biyen medhune ning donya iki ora bakal uwah. Lah mulo kuwi mulo aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakoke eneng perkara apa lan ono wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadoro dasih impen sing bakal kelakon. Mulane nek nganti iki ora tak tanjeke mengko ndak aku kleru ya lho. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora yo ngerake debok. Ora modar ning dalan. Wong segarane gedine ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu. Ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak arep apa meneh? Wis yo tak turuti engko nek rampung perkara ndang golek ngeran meneh kok. Rekat lambang rata tanpa antara. Prateng sukune ngarga. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Oh. Dereng ngantos paripurna sami balwacana kasaru ingkang bengok-bengok saeng katebian. Nenggih, atma janipun kula Semar nggih kula Bagong mangro pangudas. Asmaning griya. Pakde. Pakde Tomin. Kaya suarane Bagong kaya anake Semar sing ragil. Wah iki nek randhelik mantek-entekan iki monggo iki gayane njaluki apa-apa iki bar tak kei jam tangan bareng isih njaluk kalung kesehatan bareng
Monggo Bagong. Wow. Pada Gong. Bagong. Aduh, alhamdulillah. Toko kula lunga. Aku sowan ya, Gong. Wow. Wow. Aku sowan ya. Yo rene munggah kene ning nggih Cak Bagus. Wah, selamat datang. Loh. Kuwale ora. Rene munggah kene. Wah, aku ngaturake sembah sungkem siwon dekem tak antem ya, Pak. Yo. Legok terambilung ang sabuk bandil mestakan nyokang kenging loro Bagong lagi wah jan aku ngatur ke bekti ya wah yo tak tumpo ayo cindir burimu aja ya udah gak Boyura sembrono iki Pak Dimu bilung. Pak Dimili bilang. Pak Dimilung nggak ngaturke bekti ya Pak. Pak Dim. Ya Bagong nak tambah pengestuku taman ana ya Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah dan siwa ya. Saya tua saya lemu. Oh. Omahmu apa saiki wo? Iya. Kayak lukisan dulu kayak fotomu wo. Oh. Kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, ora wong jeneng sing lukis ora teko iso. Ha wis apik tenan jan wah. Kelok tenan, wah nganggo saiki dinehi gebyok. Oh. Lima ringi gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kokong, aku ra tuku kokong. Ha ya ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Oh. Kau tak kawani ya kok? Lah, yes. Kau rak jam sing sok metu manu itu kok? Oh. Kau paringane ratu gusti kumbien sing wis mati Prabu Wirambono Dewa. Suwe le mati kui, le mati le zaman Pak Gito Toyan. Iya. Ambil ratu ini dari Wirambono Dewa. Ayo. Kowe dilelehi jam kae. Oh. Wah, ape. Angger jam rada tidut lung tidut. Manuke metu to? Oh. Kenapa yo sama ora kok? Ora, ane senengane omongane iki tidut trebu sampe nek dhewe. Ayo aman-aman sik. Mbok padhe mileng kok gawe wedang Bagong. Ngelak aku. Nek kene iki anane yo mung wedang putih doyan apa piye? Wah, putih ra masalah wae to ra dicampuri gamping. Kara lung cukup no ndak cerewet cangkeme. Wong saiki cah berdugal cah mru. Ibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, opo? Aku suwan siwa iki arep atur pelaporan wong. Atur pelaporan bab opo? Ngene wong. Arep ciloko. Lah, ra tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasa nyemprot sik to rongmu. Aku ora pengen bangun desa apa? Oh. Ha, aku entuk sasmita serati bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem bertangga jiwa lan jambu diponirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Oh. Ha, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembunge Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun nang dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisor.
Bathara Guru sebabe tak jalui pertanggo jiwa ora gelem neng dijaluk syarat bapakmu kudu nyembah karo aku kudu basa karo aku mah nek wong tuwa aku kok didak-idak martabate ming perkara aku pengen jaluk pertanggo jiwa Bathara Guru tantang de wo Bathara Guru to tantang ngece to ngece karang toko ki nek omong ngene iki apa jangan ngemu tak tuku nih kok wis lambe arep dituku ora arep geger perang bareng Bathara Guru maju aku melayu dewa-dewa kalah karaku moso weh to omong kok kalah kabeh Bathara Indra Bathara Brahma Bathara Yama Dipati Bathara Penyari-arian pacare we kalah karaku ayo oh mundur aku malaporo bapak aku arti bontok aku Bathara Guru cemlongkan yang kawah condro di muka apa para oleh wis bagong woy menengok yang ngomakin ini bangunan disomen ketekan penjangkamu Bathara Guru aku sing dadi sulie bagong aku pantai nono wah bapak karo gareng karo petro saya ini digawa Bathara Guru munggane kayangan Surabaya wah kayangan nanti Surabaya Suraloyo ayo padha lambemu Suraloyo mula aku bingung sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek pakde sing menyu kuwi ngunake pakdene ya kuwi pakde Togok mula aku njaluk pambiyantre pak kakange bapak kok tak critani ya Gong aku bapakmu manik moyo mbiyen sekondok weh dian apa ora suwek bokonge ndoke semono gedene gose to ndoke iki yo ndok lumrah wah tak lho nek gedhe banget tenan moblot luwih ngedun tenan ngrekoso lah ndok mau kulite dadi aku putihane disebut dadi bapakmu kuninge dadi manik moyo wah terus mburimu kuwi telake nanggung rasa ditolong rasa to tetangga ngabi ndak malah ora apik lek ya ora apa-apa wis ben nah aku dijenenge Tejo Moyo bapakmu jenenge Es Moyo sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manik Moyo aku gumun ya Manik Moyo kok bagus kok kowe elek lah critane ana apa aku critani kok Pakde aku mbiyen iki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya kuwi ditarul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kang? Bathara Sang Hyang Tunggal. Eyangku. Hooh. Dian aku jan turun dewa ta. Ning kok kene. Harus nasibe kok ya terus. Dilapor ke Kanjeng Rama kakang Tejo Moyo kali kakang Ismoyo sami perang rebatan kepingin dadi dewaning para dewa bapakku Sang Hyang Tunggal duka aku didukati dewaning para dewa nek Togok utawa Tejo Moyo iso nguntal gunung pagering jagad sisih kulon Ismoyo iso nguntal gunung pagering jagad sisih wetan terus nguntal ngomong sana kok Sito aku sendiko naliko semua canggamu tak jembar-jembar ini nganti suwek kaya gini ini mergo budidaya nguntal gunung lah bapakmu duwe ide idenya piye diserot karo bapakmu separuh ning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu lho bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae wah isine gempalane gunung to oh sesuara tak plor tak tangguruk lho kemarin diplotot guruk ora wah dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat lalu ceritane ngono kuwi terus Manik Moyo dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi nah asine kowe ya wah lah aku tuwa dhewe kok dewa ane diwaning para dewa kok ya di
permak sik cangkeme kok. Omongan lho kowe iki ora ana penake ya, Gum. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe iso crita ngono kuwi berarti kowe kakange Manik Maya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, kowe munggane kayangan Manik Maya senengi. Eh Manik Maya. Semar balik ora lho balik kuntal ngono kok. Aku nek munggane kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku iki dhewe kuwi sesuk rasa dikatut-katut iki. Tak mule ya, Kak. Ora ati. Aku kudu dilarani ati nek kok ngardho mule wae. Mule yo ana malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi dorang mule ya, Kak. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrapku gandeng kowe kuwi anak swargane wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Nek kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu, kowe munggah ning kayangan. Atre modar. Padha karo aku sorah nyawa sing diancami aku e wong. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngeleke. Sapa? Belak dandani glemra. Nek ora wedo lho kaku. Mun to dandani wedo to kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dilek ke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Aku. Kesusu malah miso aku. Berarti aku harus tahu dari Raden Janaka. Oh, oh. Asik. Wah. Seneng ini. Saat dulu ini munggah nih kayangan aku harus menggait cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo geleleng kok bendo jatah tuh cinta karet. Ben kok tergilas-gilas karet. Tergilas-gilas ya apa? Apli tersimbuk siji. Ayo. Gelem gue. Gelem. Nek gelem saiki gue. Toto sedakep. Sedakep ye. Tak cipto. Dicipto? Tak detik Raden Gatotkaca. Siap. Terus aku ngomong gak ada kayangan yuk. Ayo. Oke jos iki. Meneh ora aku kowe malih piye? Mbo aku ora urusan. Ora sama malih ra apa-apa wis benteng kowe. Ning nek kowe ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah mbok cangkeme sing apik wah. Kowe iki arep ngekai jalan keluar kok malah ngedeg-deg iki ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak ditandani. Wis niat tau munggah nek kayangan ora obrak-abrik kaya ora bareke bapak. Yo. Toto yo kok ngah. Togok yen malegak logok trembilung kang sorowita. Kowe ngapa ya, Gong? Mas cangkeme digojeki. Menengo. Kewah togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe. Nalika semanten mandi panyuring ki ora catuhur. Ilang wujud ini lah Bagong, wujud Raden Arjuna, satrik Madukara. Sang Arjuna semunyo semunyo kang kamanung sang kasrepakan tingkah ing mungsuh dengan bodoh kata ngayu toyo oh iya
apa ora gek mulak malih iki? Ora ra krasa wong iki. Kowe iki wis malih. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tangilo sik. Aku ora percaya karo lambe torong. Waduh. Waduh. Ediane gleleng tenan ae. Wah, nuwun ya, Kak. Yo padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Lho suarane ora ngono kuwi. Tok. Wonten rawuh Raden. Mbok cangkemmu dubraske to. Wah, jan Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwa tanah boyo mira boyo ing sun-sun remuk dadi-dadi kerupuk. Omongane wis ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Lah nek kayangan suarane kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kok Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Gek, rasa nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe to, Gek. Nggih, pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya to, Gek. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayuwangan to, Gek. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing. Waalaikumsalam. Eh, sak karep sampeyan. Ajeng nganggo gendhing napa? Jublak jublak suweng. Suweng ing glenter. Sik-sik. Raden Janaka niku patit paling ora nganggu pangkul utawa nganggu subuh kastowo sing piye to go nalika nira ing dalu cangkemmu bliru utawa budi kok crita ora wis rasane dadak kokian gunem sing tanpa guna aku budal marang kayangan to go ngatos-atos. Mulat moro sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepan tinggae mungsu niran padha katang ayo toyo mugi suluk apa tege aku bingung tege. Oh dadi Janaka kok ora positif ora gek nang ceket-ceket. Yo kancane iki sing gembira rerap-rerapan nyune segara. Eh, Janaka kowe ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambyantune pengrawit. Tege, iki ora ono pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi to. Kok jenenge anu pripun to? Ndambu dari kono apa perlune? Nganggo srepek lames lasem. Lasem slindru patete enom dogo nggih purun rika ndang cekak-cekek ndang budal teng kayangan aku njaluk pengestu moyo dogo nggih ngatos-atos tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Eh mbok rasa metu sia-sia mulih wae aku mulih apa ora aku budal disiki laku lho Gung ngatos-atos Thank you.
Ayah,
Sampun paripurna pangandikan saking Bupati Kabupaten Bantul nggih Bapak Dr. Anjes Haji Suharsono. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Anjes Haji Suharsono kula aturaken agunging matur nuwun. Sagung para lenggah tamu ingkang minulya acara salajengipun nggih serah tinampi wacucal saking Bupati Bantul Dr. Anjes Haji Suharsono dumateng Ki Seno Nugroho. Pramila dumateng panjenenganipun kelas manggaken. Matur nuwun. Sagung para lenggah kakung saha putri ingkang kula hormati. Dongga padhecara ingkang salajengipun nuju panutup lan samangke badhe dipun lajengaken ringkit wacucal kanthi dalang Ki Seno Nugroho kanthi lakonipun Bagong Mbangun Desa. Satrinipun pun pungkasi kula ingkang dados wakil saking panitia mobili kathah kekirangan saha kelepatan anggenipun caos papan pelenggan saha menapa kemawon saestu saking panitia matur ageng agungin pangapunten. Lang saking kula pribadi mobili anggenipun kula ndherekaken adicara wonten wekdal dalu punika kathah kekirangan estu kula nyuwun agunging sih samudra pangsami. Lan semoga adicara pun pungkasi kanthi waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Saking kula-kula hari, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng mirsani ringkit wacucal. Matur nuwun. Sunday.
samar pamoring sukmo sinumaya. Sinukmaya wina ya ing asepi sumimpen telenging kalbu Pambukaning warana tarlen bila ngawi kena mastu purnama sidem awi kena mastu silat mriki wang jagat karana siran tondo kawisisaning bisana sono sinapa melang blobes temas tantur lambaing bundo jinantur tutur katilo tulatulah melating maradya minursita upama pramniskara karana dya tumiyung jaman purwa dinarti tameng lalu tomeng ke teka pasaran inggo pito tan bunden geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggung-gung sang murweng goto sebebiar dumadining wayang purwo berwakan inggondo ninarik luting boso dungeng gunung musuroso yang ninaraso yokaraos mulat sariro hangroso wani ruhin diri rasa lumangsung rumangsani lir jalma ngilukaca jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatin amriksani pagelaran ringgit purwa surya candra darung yang kartika pinurba kudrating kawasa sahari ratri yang ideri bawana purwatekeng duksina gilir kemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sir rambun kaya jawa pating kerembya dadya padanging kutu-kutu walang atogo buron wono miang buron toyo dadya beranaan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging hangrene kukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu, sumunusang di Bangarko. Katun semua belak kanan kiri ngabang ismu jenar, kabar bawan dari sang di Bang Basonto. Tanem tuh katun ijo, royo-royo hamangku gunung, ingin biru moyo-moyo. Pujain gunung kini mulan gendanu kasir yang prabancono, lenggat, lenggut, nganti koyo gunung, makuto mego. Tanpa tawes dangu selain kawula dasih dene larsang upaya buga garap tegal sawai anglur selur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sampeyan ana pirembagan samarwangi sangi wangarka saya dangu saya inggil katos nari jagat pos katon melok dulinging kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandri tatan ana ing madani kekunging padusunan pring apus ya padusunan pring pulung
Kapernah sisih kidul kilen padukan karang kadempel wonten desa Banjar Dawa dijeming karang Kitri nalika semanten katingal subur makmur para kawulane ayom ayem tentrem sinentu ing lenggamat daning padukan mring abus menika to kami tuwaning padukuan Atmajaning Lurah Semar ingkang wragil nenggih Kilurah Bagong ya sang cepot ya sang bawur ya bagya Kladuk ucul kumarucul eling-eling pono kawaning Pandhawa nalika semanten adyan kladuk wani kirang gedugi parandine tinresnanan dening sagung para Pandhawa melu dadal mongalampun sanggan para kawula pring apus sami ajri kelawan Ki Lurah Bagong bangun miturut kelawan dawing Ki Lurah Cepot risa juga lenggah madaning pendhapi ingkang dumadi saking pring mori katingal manjilo pinayonan gendeng seng plastik lan sak piturute parandene Ki Lurah Bagong lenggah madaning pendhapi lenggah madaning korsi lincak ingkang wis dipun gantos mawi triplek lenggah silo silo tumpang kendangan dengkul kaya wong duwe duwe sine bosangganing para kawula ingkang angger madyaning padukan pring apus wonten ingkang sedheku mari kelu wonten ingkang jejogetan wonten ingkang omong piyambak mawarni-warni kawulaning Ki Lurah Bagong parandining mangke Ki Lurah Bagong krana tresna asrih mring sanggaring para kawula dadan bentenaken nadyan tiyang ingkang kirang genep rinangkul minangka kadan den gula wentah madyaning wismaning Ki Lurah Bagong melu dadal moga lamun sanggaring para kawula pring apus samya tresna asih lawan Ki Lurah Cepot risa juga lenggah madaning pendhapi dadak sakoleng mangke kawis ing arawipun ingkang rama Ki Lurah Semar Badranaya datan kantun Ki Lurah Nala Garing miwah Ki Lurah Bagong dadosaken kagiyat jroning driya sanggaring para kawula ing samya ngawuningani rawuhing Ki Lurah Semar Badranaya ana parigawe apa dene Ki Lurah Bagong mlempakaken sangganing para sedherek parandining mangke dereng wonten wiyos sing pangandikan amung kapireng swaraning inggih menika orkes dugi kawi dipun pejahi suarane ngores Ki Lurah Bagong arsa medhar pangandikan kumangun jeneng pangandika ing dereng kababaring lisan Thank you.
sembah niring ulun kapurpo risang morbeng ra sing tase mawe poko sawegung sa mamujeng ori jeng nayakeng rat masuk mana mangadil ruwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Badrana ya ya kurang ajar ta ya ayo bapak yo diceruk ora nganggo pak iki Bapak Semar sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan padha raharja sak praptamu Semar wedhus karo wong tuwa ora ngajeni babar blas kosek ora perkara ora ngajeni sampean rawuh mrene iki sing dadi tuan rumahku carane kraton aku nalendrane sampean ratu sing rawuh neng negaraku dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantaran cah siji kacan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo lho? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dino Rebo bar ngisak aku tok kon tekan neneng omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan lah besek endi ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene ki
nek teko aja omong-omongan ora tau gelem, rembukan sing ape-ape ora tau gelem, nek ana tulisane gendunen menyang nomor siji. Jebul aku diapusi. Rawuh bapak wilujeng, Pak. Salah. Ngono kuwi tak wangsuli, slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang pangestoni sekali-sekali. Ora masalah. Nem wonten dawuh. Ngaturke bekti karo marang tuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, la iki apa? Nang ngarep dhewe iki begogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng sing nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tua tuas sing dimatke ming bojone. Ijolan iki. Buadut ora. Ya nem tak tampa. Pengestune bapak tampan ana ya. Kula pundi nggo cimat paripen dayana ning kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne mara tuwa teko kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Rak ya. Kowe iki rak lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempempe. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Iya. Nolo gareng padha rejo sapratamu. Kamas telek. Nolo gareng padha rejo sapratamu. Slamet, Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Pengestuku tak manono ya nolo gareng. Ya, tak tampa wis ndak gelo atine. Petro, slamet, Tru. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong nek ana nyeluk kowe ya Le to. Ma, Bagong ngono. Iki nang kekuasaan kowe. Iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berake nyumbang gendeng. Pendopo separo gendeng separo seng kok. Kowe iki ngece. Selamat to kamu, Tru. Selamat. Pamujiku ya, Gong. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren? Lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi dilupotke luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Nek ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Wes sesuk meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wes kena dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa iki. Ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko handrah ingkang. Iya rum, rum tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana nang jero omah, wis ana semen telu. Ngiring omah kae wis ngrumpokke krakal aku saka kali. Iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun
ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karang Kadempel tak batun, tak bangun. Ning batine masyarakat pring apus wis sampe kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki pring apus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Monggo ora milih. Dadi siji sing makai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik. Kuwi bakale nuwuhake kesehatan ning raga lan jiwa. Nah iki arep do takjak ayo to. Padukan pring apus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyop. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok le panas banget iki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon iki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, la kok iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Nem, ozon iki apa? Ozon niki pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Entah, Pak. Wis. Mbah perkara bener apa luput? Sing penting aku iso jelaske ya, Pak. Nah, iki arep tak bangun. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik, tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku bangun fisik ana ing desa pring apus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong? Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa pring apa sing ayam, ayem, trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ngono ta, Pak? Iya, anjing kang gosek-gosek. Ora kesusu to. Gula bali kok meng hundrah. Ya apa ya, Pak? Ego sike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ha iki ngene. Rawuhe Bapak nolo gareng karo Bapak Petro. Kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kosek. Sing dadi pengareping desa pring apus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku? Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa pring apus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning nyengsarake sedulurmu. Luweh becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nah ngono ta? Montormu Yamaha 75 didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse idol sisan. Dadak-dadak rekoso golek ramban. Terus? Trontongmu didol. Ah, jemah. Moh ae dinggo golek wedhi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ah iki aku nyuwun penganu apa iga pertekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon? Neng aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarep e. Darani wong tipis. Neng asline ya tipis tenan. Sik. Nek kowe ndi duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembug.